Sagunging para kadang siswa pawiyatan awit wedal sampun nedahaken tabuh 13 gangsal welas menit wedal nuswantara iring kilen pramila kepareng pawiyatan enggal kaperwakan lajeng siswa ingkang piniji murwakani pawiyatan kasuwun enggal mangarsa sumangga. Derek Gladen nembang Bapa. Nuwun keparengna unjuk atur para kadang siswa sampun siyaga anampi seserepan saking dawuh Rama Dwija. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang siswa kakung miwah putri ingkang satuhuluring budi, sumangga kula dherekaken jumeneng sawetawis. Saderengipun seserpan saking Bapa Dwija, sumangga kula dherekaken manunggu puja wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng dumadi miwah manut agama saha kapitadosan suwang-suwang kanthi pangajap murih seserpan wonten ing siang ari punika kalempah kanthi wilujeng manunggu puja kawiwitan. Manunggu puja purna. Sumangga kula dherekaken lenggah wonten papan sakawit nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun wit sedaya kalodhangan kaparingaken tansah muncul puji syukur ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung awit saking ruwentahing isih paliwerma dumateng kita sadaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Rahayu. Mugi tansah tinebina saking duduka cilanal nugrahati renengga saking penghormatan dumateng Rama Sepuh Ramana Hadipura sedaya para kadang pamong ingkang satu kinurmatan. Tos pundi pawartos ndika ara inggih samya winantu basuki mugi barokah tumurun ing ngarsa jengandika tansah samya winandu sukarahayu nggenya wonten pawiyatan mugi guna sanggung yakti saestu raos bingah kula saged pepanggihan kalian panjenengan raosipun benten kalian rikala suwau
Untuk pawiyatan kadang bergoto 8-29 Kula mlebet mriki niku ingkang suwau mboten nate ngraosaken sumu. Ning niku mau mbak bilih kasumukan saking panjenengan raos ing badan niku lajeng wonten daya benter ngaten lho. Wah pangaribawa panjenengan saestu. Nggih. Pangaribawanipun saestu-estu. Maturun sanget dene wau wonten kadang kalau wau kadang ingkang medhahaken kula mawi Sekar. Nggih. Pancen menika pangajab kula ing mangkenipun lan kula mangertos bilih panjenengan kathah ingkang sampun pono ing babagan gending. Kula saben-saben ningali YouTube-ipun. Kula tingali pranyata kathah-kadang ingkang tindak majeng lajeng bawa lajeng nyekar nggih. Sae sanget. Kula mbatos wah materiku wis diwangi. Awit nggih nun sewu namung kali pepanggihan nggih. Mbok bilih wonten ingkang rantu-rantu kula. Endi to judule kuwi wonge kaya ngapa to ngaten nggih. Niki blegeripun kados ngaten menika. Nderek pitepangan. Kalau mangsa mengangge ingkang kados mekaten menika. Kalau mangsa nganggenipun kados mekaten, lah menika kula samenika kula cakrikipun lagi benten. Mangke panjenengan taliti awit panjenengan sampun nampi seserpan bab ngati busana gitu. Mangke kula badhe mbabar wadi kula lajeng mangke panjenengan sarwe. Trep napa mboten nggih pundi? Nggih rasi palwasi ngaten. Nami kula menika. Alamat nami kula Pramono, paparingipun tiyang sepuh wonten ing negesi Pramono menika mangertos ngaten nggih. Mangertos kanthi saestu nggih rada awas ngerti sadurunge winarah. Nggih, Pramono ngati-ati dados kula sinandhangan nami mekaten menika lajeng sasampunipun kula mangertos tegesipun sajangkah saucap sajangkah anggen kala mlampah sakecap anggen kula matur menika kebaing pangatos-atos. Nanging dasaripun tiyangipun radi ngluweh, pirsa ngluweh nggih. Seneng guyon nggih ngaten menika cakrikipun. Karman kula mirengaken swantening gamelan Jawi utawi Gongso. Lajeng ugi gadhahi karman Kerajek Sekar. Kula krana menika wau dipun pancing Ibu sinten asma? Bu Muntik. Nggih. Bu Muntik nyetrum kula. Menika lajeng wau kula matur nggih sak kecap-kecap kula kemawon. Tanpa ngerantem iki engko ketemune apa mboten ngerti. Bener lan salah urung weruh mengke. Mangke panjenengan taliti wonten pathokanipun. Makaten lajeng karman kang kaping kalih Kerajek Sekar kaping 3 menika pasederekan. Jare akeh dulure akeh rejekine. Sak ora-orane yen sampun-sampun yen kula kelembar wonten laladan panjenengan lan panjenengan pirsa kula mesti Pak monggo lho napa pinara ngoten lho nggih ta monggo pinara oh nggih pas kula lodang wekdal lajeng kula menggok panjenengan mesti ngendikan melih monggo pinara ngoten ajrih kalian Romono Hati lho panjenengan monggo lenggah sasampunipun kula lungguh metanipun saking tindak pundi menika wau kok ngaten
Sasampunipun menika mesti ngersakaken ngunjuk menapa. Toya wening napa kopi, menapa teh. Nggih. Ngaten. Menika yen sedhereke kathah. Ing mriki kula badhe ngaturaken sekar lan gending gegayutan kalian pambiwara panatacara. Ngaten nggih. Awit panatacara pambiwara menika mesthanipun gegayutan kalian sekar lan gending. Kinten-kinten panjenengan sampun saged nyekar sedaya napa dereng? Ampun dura lho. Ampun dura. Mboten bareng dura. Remen nyekar. Remen. Yen dereng remen dipun remen-remenaken nggih. Nggih. Awit kula napa nggih? Sesarengan kalian kadang ingkang sawuri menika ngendikan ngaten. Kula niku jajanipun mboten remen kok Rama. Namung pungkasanipun kula remen-remenaken. Jadi napa? Bisa krana kulino nggih ta, bisa ala bisa karena biasa. Witing tresna jalaran saka glibet. Nggih. Monggo. Mekaten tepak pitepangan kula nomor HP kula menika wau WA nggih menika wau saged sanes wekdal sesambetan monggo kula tansah nampi nanging wonten syaratipun pitepangan rumiyin. Nggih. Kula sinten jenengan jenderaken asma. Nah, awit menapa kula sampun nate kejeblok Bu, Pak. Nggih. Sampun nate kejeblok dados kula ngatos-atos. Nggih. Pramila mboten nampa kula menika gumunggung mboten namung pangandikan panjenengan kula asma sinten ngersakaken menapa. Yen saged mesti kula ladosi ning kata-katipun mboten wonten ingkang kula tolak. Yen kula semadosi nggih. Yen kula tolak dereng nate. Kula waos terus kula waca lajeng kula wangsuli mangke nggih Mas. Kula wonten ayan ngaten. Sekar lan gending kathah piantun ingkang nyekar. Senajan namung menapa nggih? Ura-ura, pirsa ura-ura. Ingkang wiyosan samboten-botenipun 58, 50-an lan swidakan menika mesti pirsa tembung ura-ura. Gandangan. Nggih, mboten belandangan, gandangan. Kalih nyekel buntut luku biasanipun ngaten. Nembang sak-sake, sauni-unine sing wigati niki wau piyambakipun saged nglipur lembu utawi maisanipun melajar. Nggih ngaten ura-ura banter. Ura-ura mbuh iku mau sinom, mbuh mau pangkur, mbuh sak-sake ingkang wigati niku. Dados lajeng kawistanan nembang. Nyekar panjenengan pirsa, sekar menika tegesipun sami kalian kembang utawi ing basa Jawinipun krama menika tembang kalian kembang. Aslinipun sekar kembang. Lajeng nyekar nyekar mesti pirsa nggih kala mangsanipun setahun sepisan utawi ora lenggen ruwah menika lajeng reresik wonten pasarean lajeng dipun sekar ingkang menika naminipun nyekar nggih to. Saking pundi Mbak Yu menika wau saking nyekar wonten pasareanipun Bapak ngoten nggih nyekar. Mangke mboten diwangsuli sekaripun pocong napa pangkur niki mboten. Nggih. Nggih. Lajeng teges ingkang kaping kalih menika nembang. Nah, nembang piyambak menika
estunipun nglagokaken reroncening ukara kinanten swanten kados wau bocung. Nggih, nglagokaken reroncening ukara kinanten swanten ingkang mawi laras utawi wirama. Laras lan wirama. Kawau pun ibu umpamipun laras boten mawi irama menika mesthanipun kados napa nggih pitaruwet nggih. Nggih, yen ingkang wiyosan taun pinten menika mesthanipun pirsa pitaruwet. Ngruwel. Wah ngantene wis tenanan pitane ngruwel. Kempringet operatore. Ngelakar. Nggih, menika dados nglagokaken reroncening ukara kinanten swanten ingkang mawi laras lan wirama. Menika nembang. Lajeng ancas kula Bu Bapak, panjenengan kula ancas wonten mriki. Ancas tujuan kula wonten mriki. Dados mangke senajan panjenengan namung pepanggihan kalian kula kaping kalih nanging kula ajab panjenengan saged. Lan kula pitados ing mriki 50% sampun saged. Nggih kan? Dados saged nyekar kanthi pratitis utawi patitis saged damel utawi ngracik sekar kanthi leres awit sekar wonten pathokanipun wonten paugeranipun senajan tembungipun maneka warni nanging sauger wonten pathokan niku berarti ateges menika sekar niki ngoten saged ngagem sekar wonten ing bebrayan wonten jejagongan wah niki menawi wonten jejagongan ing waktu wanci menika mesti kawistanan lucu. Nggih ta? Piye kabarmu? Bengi-bengi mlaku-mlaku. Niku putra-putrane jenengan mesti mireng mesti pun bapak kala apa. Bapak nepos kampling karo kancane kok malah ngono ngopo le. Wonten sapet jejagongan, lajeng wonten sarasean pepanggihan. Lajeng wonten ing pagéyan lan sanes-sanesipun. Ing mangke kaajab malih supados ing mangkenipun menawi wonten panjenengan angayahi ayan pambiwara utawi pamedhar sabda utawi sanes pakaryan ayan mawi menika. Sakedhik kula damel ada-ada. Kula pinasrahan masrahaken manten, Kak. Oh, nampi manten. Ingkang masrahaken mawi pitembungan ingkang rawa. Wanjang. Ingkang nampi namung kalih pupu. Kula tampi mawi pangkur. Nggih, kira digawok nggih. Cekak aos nek dijlimeti wis keneng kabeh. Aman. Amplope padha isine. Nggih. Dados saged mekaten lan ugi pangajab pangrembakaaken wonten ing bebrayan. Ngrembakaaken menika ing samangke sampun meh mboten kula matur kawon nanging meh kawon utawi meh kalindhis kalian ombyaking jaman. Gitu. Lare nem-neman samenika umpami mireng klenengan ngoten. Klenengan apa klonengan? Klenengan. Nggih, klenengan. Ingkang klonengan menika kangge cikar, andong. Ingkang dipenyak wonten ngajeng kloneng ya. Niku klonengan. Klenengan. Nggih. Wah, kuno, ngoten mesti. Wah, nek disetelke ngeten niki kula nggih tilem, Pak. Lah sing tak karepno kowe turu ora mendem. Gitu. Lah nek setelke klenengan piyambake tilem ra aman lho mboten mendem. Lah mangkaten. Menika ancas kula ing mangke panjenengan
Menika pangertosanipun dados reroncening swanten utawi vokal ingkang ginakaken landhesan titi laras utawi nada, slendro utawi pelok kanthi migunakaken waton basa lan sastra. Pelok lan slendro menika larasipun gamelan namung kalih werni. Pelok kalian slendro. Wonten ugi slendro miring. Nek pelok miring mboten wonten, yen pelok miring mboten wonten, nanging slendro miring wonten. Slendro miring menika dumados saking reroncen antawisipun laras slendro kala mangsanipun nyilih utawi ngambil laras pelok senajan setunggal kalih wilah. Lajeng kawestanan slendro miring. Anggenipun nglagokaken nggih mboten radi miring-miring mboten. Nanging yen nada wonten napa nika diatonis nika nggih wonten crash. Dados nadanipun miring ngoten. Dados mawi patokan, pewaton lan sastra. Wonten babagan sastra Rama Menowadi sampun maringaken. Lajeng ugi swanten lelagon tembung. Kawistanan Sekar menika ugi disebat swanten lelagon tembung. Menika sinerat wonten ing pustaka Serat Sendon Langen Swara Tan Gun Sui. Yen panjenengan mirsa menika mesanipun panjenengan nganggit nek ngono iki sing nulis buku iki wong Jin, nggih ta? Mboten enten tembung Sui niku nek tiyang mboten keturunan Cina. Taun kawandasa wonten perpustakaan. Lelagon tembung ingkang katindakaken dening swantening manungsa. Swantening manungsa senajan sato menika gadah swanten nanging mboten saged nyekar. Nggih ta? Dene lelagon ingkang sinarengan kalian ungeling gongso winastan gendhe. Dados panjenengan menawi nyekar pocong, sekar maca pat pocong, kalian bawa pocong, palaran pocong. Menika sampun benten. Kula campur mawon nggih. Dados saenget kula mawon. Mboten sah wonten slide, mangke nek ketubruk nek mboten. Ingkang kula aturaken ngeten. Sekar maca pat pocong. Ngelmu iku kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosane. Monggo wonten ngajeng Satya Budya pangekese tur angkara menika sekar. Lajeng wonten bawa. Ngelmu iku kalakone kanthi laku. Nggih. Dados pun wonten gregel lan elokipun. Bentenipun wonten mriku. Lajeng wonten palaran pocong. Asring panjenengan midhangetaken rikala jejeran. Badhe palaran pangkur kata-katipun mlebet wonten ing palaran pocong. Ngelmu iku tak ya. Kalakone sampun sinarengan kalian gongso. Pramila kawistanan gending. Nggih, bentenipun wonten mriku. Kanthi laku monggo menika kawistanan cengkok. Panjenengan saged
yasa cengkok manut cakrik panjenengan. Lekas lawan gas tegese gas nyantosane setya budya pangekese tur angkara. Nah, anggere yoga mesti nyaut wis. Mlebetipun wonten srepeg gitu. Nah, ngaten. Menika bentenipun wonten priku. Dados monggo. Nanging sak menika menawi wonten lomba sekar maca pat, menika kathah-kathahipun sampun dipun cakrik bawa. Nggih. Kula teling-telingaken wonten kabupaten mekaten, wonten provinsi mekaten. Dados sampun mlebet wonten ing bawa. Wonten ketingal maca patriying. Ngaten. Menika pangertosan bab sekar utawi tembang. Kenging menapa kawistanan sekar awit tembung-tembung ingkang kaiket mujudaken tembung-tembung ingkang endah. Edi lan adiluhung. Kaiket ingkang mujudaken niku tembung-tembung ingkang endah. Kula nate damel guyonan. Ketingale grup niku ora disepen. Lajeng kula damel guyonan Asmaradana ngajak melarat. Niku bapak lho, sing kula damel bapak. Sinten ingkang saged? Asmaradana bawa Asmaradana ngajak melarat. Bojoku kang tak tresnani aku judi modal ana. Omah sawah dolen kabeh. Nggih ta? Yen kurang sapine pisan nyuwun imbuh maratuwa. Gitu. Lah niku napa Asmaradana ngajak garwane seneng nggih? Remen. Ibu-ibu remen nek ngaten, bapak ngaten. Kersa? Oh, ampun. Nggih dibalesi. Bojoku kang tak tresnani urip aja neka-neka. Ngaten to? Mlakune samadya wae. Mantap. Kali jelas-jelas pundake napa pipine ngaten. Monggo dilajengke mangke. Dilajengke. Dados menika tembung-tembung kaiket ing tembung ingkang endah, ingkang edi, ingkang adiluhung. Nek kalau maksud niku wau Asmaradana ngajak melarat menika mboten adiluhung lho nggih. Ampun duwestane adiluhung. Nggih. Lah menika paugeranipun Sekar Macapat kaiket ing guru gatra. Nggih menika pirang larik. Pocong pinten? Kawan. Nggih, enten sing sekawan malih napa ing sekawan malih? Niku kalian itu Mas Kemambang. Mangke kula aturaken. Mboten enten. Lajeng kaiket ing guru wilangan cacahing wanda ing saben gatra, lajeng kaugi kaiket ing guru lagu dawaing swara ing pungkasaning gatra. Menika ingkang dados titosan. Mbok arep dipun damel cakrik kados menapa, cengkok kados menapa, sauger dawahipun menika u utawi i tanganipun 12 i napa 8 u kangge pungkasan pinten gatra lah menika mesti saged dipun westani tembangipun sekaripun. Menika ingkang dados paugeranipun. Mangke yen wonten ingkang klentu cobi dipun saruwe. Lah wonten kapanatacaran kata-kataipun ingkang dipun
agem ingkang dipun angge menika nggih saged sedaya namung kemawon kita pilih. Pocong, Mas Kumambang, lajeng Megatruh, lajeng Mijil, kinanthi Asmaradana, Pangkur, Sinom, Dandang Gula. Menika ingkang kala mangsanipun dipun pilih. Ingkang dados Sekar ingkang sampun napa nggih? Favorit. Napa niku? Biasane do wong ayu niku sing kakung. Napa niku? Napa? Loh, napa? Dandang gula. Napa dandang gendhes nggih? Dandang gula, peh gula niku gendhes. Dandang dak ireng. Dandang gendhes gula gosong. Wah, pakulitanipun dandang gendhis. Wane di napa nggih? Di puja kados mekaten remen dandang gendhis. Kara depa ireng gameng karo gulane kobong, gulane gosong. Menika paugeranipun. Mangke panjenengan saged milah setunggal pundi ingkang trep kagem wonten ing pambiworan. Panatacara mangke saged kangge Purwaka menapa satengah-tengahipun rikala sungkeman menapa rikala dulangan nggih pangabekten menika saged mangke panjenengan damel cakrik-cakrik kangge bawa dados cakripun dos pundi. Ing pangajap kula pambiwara saben bergodo mesti kula ajab supados wonten bentenipun. Pambiwara ingkang sampun kawaan kados dene kula niki kawaan. Niku ing samangke kedahipun benten. Lah kula nggih tansah ngudi supados kula saged wor kalian panjenengan. Nggih to. Pramila kula tetep ngudi. Menika paranipun paugeranipun dados ingkang sekawan gotra wonten Mas Kumambang kalian Pocong. Mangke sakedhik kula aturi conto wonten patuladanipun. Mangke kagemipun wonten pundi?